Kuwi kok ngrumbul ning kono to, Mas niku wong loro. Iki penghormati to. Iki sing ngriken Pak Heru. Ngriken duit lho cah loro iki jenenge sing ini Pak Sun. Le, sik. Iki mangsane niku. Tuk. Sampeyan harus disawet karo kluthuk ra oleh lho, Mas. Halo, Mas. Kuwi motong rezekine jenengan lho. Pak Heru niku gumun kula. Pripun? Lho, sak duit kan sak gon-gon. Nggih. Dalan graye kene ra nek. Kene ra nek. Lah kok misi aku. Piye, Mas? Ya 300 Duk. Potong Bapak potong aku. Bapak ubah saubake dolar kok iso. Lha wong aku yang munggah ning kono karo penjane disawer. Sirku tak dumni sinden aku kok sungkan wong disawer kok tak sawerne wong. Malah iki langsung timbangku disawer gip lah ya susah. Rumajaku. Lho, kuwi penting anggenmu. Wis iki kula aturi ngunjuk rumiyin, Mbak Tati diunjuk rumiyin. Aja sungkan-sungkan diunjuk rumiyin. Aja sungkan-sungkan ya. Ning angel lho iki. Biasane angel. Saiki anu iki. Pripun? Nanda karo Ani. Niku ya, Mas. Niki kula aturi mriko nggih. Kula aturi mriko. Mas Heru. Kula tak teng mriku nggih. Cintaku asa konya-konya kode. Kalau tayu nato hamba lampanku nasib lu kita yen rapat tok sati bos cintaku kosa konya-konya kode ani dulu dan waktu panjang kontakku tak pilih ayo gerak. Diutangi duit nek nggih nyawer, Duk. Duk, dalem. Kowe diutangi duit nek dibisik melih kula. Pripun Mas Uduk? Anu nyilih 100 ya, Duk. Ora. Kene lho, kowe iki ra ngerti. Kan sampean dulu sering dikasih bapak. Iya. Itu karena wujud bapak itu cinta ke sampean. Mau saiki wakile bapak ya sampean. Iya, anu iki Ani. Pertanyaan saking Bapak iki mau. Izin ya. Sampean bulan iki poso ora? Pak Heru utang. Omonge Pak Heru utang mek kluthuk. Diamput, diakrek aku. Ku gablek. Sampeyan ora paham. Lah kula ndereke jenengan wiwit nun sewu. Pak Heru. Pak Heru utang duit aku dingin nyawer ngono. Masul. Kula ndereke jenengan pirsa to. Wiwit biyen budal tanggapan sepeda motor. Terus tuku hijet. Lah iya. Sampai mobil penak kula tau tuku. HRV Fortuner Alphard, Foxy, sembarang tak tumpaki. Ngantek kowe waleh sakniki kuwi numpak truk ngalor ngidul. Kuwi lak minggu cabang. Nek lak pengen anu tok to iso. Badhe wonten pertanyaan. Ayo ya coba. Sampeyan mikmu coba. Pak Heru iki bisik aku nun sewu izin ya. Sampeyan seneng ra bengi iki ditimbali Pak Heru wayangan di bulan puasa ini suka ya? Suka ya, senang ya. Sampeyan poso to? Puasa. Poso, Pak. Barokah. Alah malah kaya foto alun-alun. Pak Heru kan daleme di Moro. Nggih. Iki kan pasar manuk. Betul. Kita delok lek mawakmu mlakune koyo ngono kuwi. Iku cara manukno koyo manuk kacer ra. Kok kacer? Iya, manuk kacer lokal apa poci? Lokal. Dadi sak kala ki ngocehe banter,
lek isuk seneng adus, lek sebab itu si pencilaan ngene iki. Nah iya. Cara manuk kacer awak. Jajal dok ke mlaku seti. Kowe lek nanda cara manuk umum malu iki lho. Iki cara manuk wis beda nek iki. Apa, Mas? Iki punglor boto. Oh, teler kae. Teler lek gelem ngoceh kuwi Wis ora nyawang, ora nyantengen. Tapi nek obo macet menenge ramun. Stres. Iki lek obo nesu karo bojone meneng ra gelem jak omongan. Wis mangkurep tok. Mangkurep tok ngono kuwi. Cara manuk. Iya. Lek loro iki kenari. Lek iki loro iki. Iki labet. Lek iki kene susi iki. Lek iki cah loro iki beda neh iki. Apa, Mas? Iki manuk nun sewu iki jalak uren. Mangan terus. Mangan terus neleke banter. Pojok dhewe iki. Sindi. Pojok dhewe iki. Ya, perci. Perci iki. Lek iki Elisa iki cara manuk beda neh. Apa, Mas? Iki murai batu. Alhamdulillah. Taten. Lek taten ki manuk alun-alun. Apa iki? Blekok. Dadi sini mek telek. Iya, Mas. Anu posisi iki. Anu. Nanda. Kula. Lho, budi pun suaramu. Kok yo Kula poso, Mas. Urate kok kuwi. Poseto bapak ki ora Kok kula poso urate kok kuwi kula poso gundulmu. Bapak ki sampean usia berapa? Kula 22. Sae. Jawab. Ya. Kamu usia 22. Dadah, kaget iki penting wis sembarang iki ya. Matane. Kok aku nuli pake kok iso. Sok bene ambiyo ngono kuwi. Ora iso ngawur wae. Saiki sing nuntun nenek kok iso. Yo, lagune apa? Rondo kempling, bapak nyuruh rondo kempling. Nggih. Pake ngersaken rondo kempling. Rondo kempling nggih, Pak? Nggih. Siap. Ya, wis. Langsung dadeke. Ya. Wah, Mas digawe. Nggih. Anu, badhe membantu. Ora. Kayak dari Anto lho Mas kuwi. Dari Anto sapa ngawur Dari Anto Mas Cahyo. Ya. Langgamu Mas. Ndak pundi Mbak Ayu, pate tindak pundi. Katinggalen tindak wae lan numpak taksi. Dewean apa ora wedi. Timbang nganggur kula purun ngancani.
acara budaya. Iya. Budaya di bulan Ramadan. Mulai ya tetap awake dhewe menyesuaikan berdampingan dengan bulan Ramadan. Ya bener, ya pancen siki siji gawe loro gawe, sesepisan iki ya mujudke syukur marang Gusti kang ada jagat Gusti Subhanahu wa taala. Ya kuwi ingkang wayah saka nyebut Bapak Heru Tara. Muga-muga dadi ya satria sing migunani tempalan sapa Ramadan. Alhamdulillah. Amin. Satu lagu lagi. Oke, Bos. MC. Kaya MC. Modele kaya nyake apa kayak bingung. Satu lagu lagi. Bebek runtung-runtung. Nangis sajroning atiku. Iki Nalikane aku satu lagi Mister Mendem. Jadi Mayura. Oke, siap. Ya, iki piweling bahwasanya di bulan Ramadan ini lagu ini Mister Mendem. Lepas ke hawa. Apa ini ya? Master Mendem. Satu lagu lagi. Master Mendem iki piye? Mister. Sama Mas Munduk. Oke. Ya.
Sapa ya? Assalamualaikum. Astagfirullahaladzim. Sapa iki? Mas Jo Kluthuk. Iki anu lagi Ustaz Kritik lagi. Sampean pun kula kandhani pun ngombe-ngombe, jamane pun jaman tuwa, jenengan wis saya tuwa, arepe diparake ngendi? Kulo nafsi dail kotul maut, wong sing kedunungan napas besok kasebut dening maut. Kowe nyapa kok ngombe ngopo? Sapa ya pon nukokne aku? Lho, Wong aku tuku dhewe. senajan to sampean tuku dhewe ning sing rusak ya sampean-sampean dhewe, ning dampake ning gone keluargamu dhewe. Mesakno bojomu, aja omben-ombenan. Iki ngono minuman setan. Nek iki mbok ombe terus setane ngombe apa? Nuturi aku ya apa wis keluargamu wis susah supaya bisnis wis sempurna. Astagfirullahaladzim. Manusia punya masalah, Allah punya solusi. Manusia punya kendala, Allah punya kendali. Fafiru ilallah, dibalekne karo Allah. Nyapo sampean kok ngombe nyapo? Enak ora jajane. Lho ngomong doae sampean. Ora iki banyu putih kok. Astagfirullahaladzim. Mune piye wae? Astagfirullah. Urun 50 ya. Ora iso. Ayo berhenti minum. Lagi berhenti. Saya arahkan para alim ulama nate ngendikan sapa wonge sing bisa nyingkri pekat penyakit masyarakat uripe bakal manfaat. Gandula sarunge yai. Dene tak gandul lah kok sarung melorot ya ini ra katon. Ayo. Kalau mobil Assalamualaikum. Assalamualaikum Pak Dalang. Waalaikumsalam. Oh ya itu wae. Dalang ki adalah makrifat pemimpin. Dik, Dalem. aku putune Kaji Ismail. Dulure Gus Idam, kowe ora ngerti. Terus kowe arahku saenakmu, jenengku asline Gus. Turunanku kabeh Gus Nur, Gus Muhammad Saleh, iya Gus Sun Gondrong. Iki asline yo Gus. Apa iya kuwi? Iya Gus. Apa kuwi? Ya Gus ya. Gus apa? Ya Agus iya. Kowe ora ngerti Nek ora ngerti urutan. Iki asli Gus. Nek aku ora tak dudu-dudone. Nek niki lak iki asli. Ya tinggal damel sokok pantes to? Damel sarung ya pantes. Pantes lah Niki sik terah saking Sunan. Nah, Sunandar. Sampres. Aku rumahmu biyen yo nyantri kok iso. Cek golek. Ayo, tak terus nih. Tak tuturi ngene lho. Jogen karo mendak tok sikile. Lah jajal. Mendak iki Kalau ndi ngomong? dengkule ditekuk ora gagas. Ora gagas. Sampeyan wae. Astagfirullahaladzim. Sampeyan wae. Aku tak terus nih ngaji iki lho kok iso. Aku ngene. Masya Allah. Jangan kamu berbuat gini. Ngene nakal lho kowe nakal. Kamu jangan berbuat gini. Sekali-sekali kamu Lebih baik. Aku Lek ngombe ya ditonton Tuhan. nah, ngono lho. Wa ma'akum aina makum. Nah, itu. Iki. Aku sama iki ora percaya. Apa kuwi, Bos? Anu. Tuhan itu selalu bersamamu. Nah, kuwi lho. Kowe aja wedi kliru, kowe aja Kowe kudu wedi. isin karo Gusti Allah. Iya, kuwi. Aku kok Nyapa, Mas? apal mek kuwi to. Ora tak kakak penting sesuk. Bukan ora tak kepentingan bojo. Ojo nuturi kaya budai. Ati topeng ae yen penting wis blosor dhewe.
lagi. Bahasane iki pakasar. Wong lek kuwasa ya. Oke, Mas. Kula Oke. teman dari kene itu. Bebas. Pemimpin ini bebas. Mulai ketoprak aku pemimpin. Nggih. Sakwise Pak Sis Leres. nyekel nyekel papat nganti bubrah. Tayub. Tayub nyekel. Loh, iki tahu sapa ini? Sapa ketoprak tahu, sapa wayang wong ya tahu, sapa tali ya tahu. Mas sing terakhir iki sapa rumah sakit dingenane iki. Sik ya. Nggih. Iki manggani kan urung anu Dewi. urung jaipong. Dereng-dereng. Jaipong. Nggih. Jadi kuwi ben jaipong. Nggih. Engko terserah engko sing bajingane Mbak Elisa. Sing bajing, sing lembang. Nembang. Sing lembang bajing. Timbang bajing tidak maksudnya. Sing lembang. Itu bajingane. Oh iya. Loh, ada salah loh. Maaf. Kata-kata kadang-kadang non sewu. Bajingan iki kadang-kadang wong iki mikir elek. Tapi sejatine iki bajingan iki sopir mau, Bos. Sopir sikar lho. Sopir sikar iki bajingan. Ya, Loh, Bajingan nih bahasa Inggris. sopir sikar. Bajingan nih yit karo her. Yit tinganan, her ngiri. Ngono lho. Iki jane bakal rating kita di sini. Kurang ngerti tuh. Bahasane Mas Gondrong ki bahasa Sanskerta. Hiti apa? Basa nguk. Hiti apa? Sik tak critani. Sik hiti apa? Itu Hit. kanan. Salah. Loh, Hiti apa nyamuk? Kok itu nganan ini? Dagelan arep api-api kok entai. Pripun to? Basa nguk kuwi basa Inggris. Nggih, Mas. Ngono, ngerti. Pripun? Nggih. Kowe ngerti bregeteng. Bregeteng bahasa Belanda. Bregeteng sing karo soto. Karo soto kalau soto lawe bregeteng. kayak bergedel kayak. Ayo Han. Saya Langsung intro dong. Terus itu tak tahu Mbak Elisa, ya, tak. Pel. Introne pripun? Introne yo kok intro saka Gendang Jaipong lho Le. Kendali itu pun. Tur tak delan-delan lu tak terus tak delan-delan tak. Menengah sing itu Aku kene. iki jurusan tari tuh. Yo, ro SNKI to biyen. Lah, SPKW. Nari joget Prantaya Putra Putri bisa lho. Jajal blindrong jajal. Nyempure. Jajal kon blindrong jajal. Blindrong. Blindrong jajal. Blindrong. Wah, madeg. Lingkungan Wong darani Nira Neko. Saya kok ngongkon manut aku gak kok ngongkon. Kok iso blindrong Mas sing ngene to. Sin to. Aku lek kok pacaki Gatotkaca ngono. Biyen padhet ngene. Biyen sik gedhi garut kotone cilik iki garut beling. Yo. Nduk. Ngene lho. Ngerti lho, Mbak. Tanten Jawa Timur iki. Penonton tenan, menang. Ngeten iki penonton iki mulai pun nggawa duit dewi-dewi. Lah iya tenang wong satu lagu lagi. Oh, kamu di situ, Bang. Oke. Oke, sewengi pose lakoni satu lagu lagi. Arang lho poso wayangan iki. Arang. Aku poso mesti wayangan lho. Nggih. Sadar. Dadi sak karepku iki kok. Iya, Mas. Pak Harus mulai to. Pak Harus balik. Sinten jare pose arang wayangan? Niki seminggu ping 3 wayangan terus kok. Bangsane. Wong sugih ngono. Sampe desa ngenteni sing nanggap. Mas Rudi iki wayangan dhewe. Sama ki yo ngisin-ngisin iki. Iki Mas nggih. Karo Rudi. Ayo, Karo Rudi bocah sing tak tresnani. alah ngene wonge ngono. Ya bener. Tahu takon nglakoni ning dhuwur langitan negeri. Ya. Yo, Han. Toto ditak delan-delan lu tak terus ditak ketak. Kendaraanmu pengen apa to, Bel? Sing muni iki lho kaset buri lho. Satu lagu lagi. Mas siap. Yo.
bajingane. Iya bajingane. Kudu satu lagu lagi. Satu lagu lagi.
Kok boro-boro Kadung seneng kok. lagi. Kok ajenge bacot nih. Satu lagu lagi. Lapor ya, Mas? Iya, Mas. Saranane wong yen luhung betah popo kurang guling Katene Risa teko gur-gur. kelinga salat Katene Risa catika teko gur-gur. yen ngandika kudu manis mring sesama samaning manungsa sami Kabele gulungan ya, Pak? Kabele gulungan ya, Pak? Naga. Sirna bagus roh kareng Ora kena. rikala jebul sakara
Sena Pagunara Sekareng Toya Prikala njegur Anu ki, Di? segara alun gulung magulung kulungan Mbak penyuku mambang tuwis lumebara bumi bisa gendi sing kono Tegal Guru Kasitra iya mau gede kepiye pawartane kowe dadi pengawaning putra-putra Pandhawa wis tak aturke ana ngarsane mau Prabu Duryudana magepokan bab perkara negara Ngastina besok kapan dibalekke marang para Pandhawa ning semune wis njerokke jagan ndurke beteng Awa Prabu Ngastina nampik bab perkara iki dadi ora nuhoni apa to kang dadi kandhaku menawa lugune Eyang Adipati Dustarastra mau sakmene mung minangka dadi suliye Eyang Pandhu Dewanata. Kepara gawe wujuding layang kekancingan tandha sah yen to Bumi Ngastina kagungane Awa Prabu Duryudana. Ana-ana gana ya kuwi Awa Prabu Baladewa semune uga mbela karo para Kurawa ning tata gelare kepengin negara Astina dipérang dadi loro kang saperangan kanggo para Pandhawa saperangan kanggo para Kurawa pawadane ngene dadi wong tuwa kaya mangkono ning lugune aku tanggap manut rasaku Awa Prabu Baladewa uga ngebotake para Pandhawa iki dumantung ana awa gedhe kudune kepiye yen to iki mengkono wujude payo sing bakal bubarke kanan Tegal Guru Kasitra kudu dibalekke yen perlu Bratayuda diwiwiti dina iki perkara Bratayuda ki aja kok rembug iki putra Pandhawa padha nganake wujude gaden perang mapan ana Tegal Guru Kasitra pandhawane Wa Prabu Duryudana kuwi rumangsa ditantang perang rak ngono to iya Kakang kula kuwi aja ngrembug Bratayuda tak kira isih ana manungsa sing ora sarujuk karo putra-putra Pandhawa nggone mapan ana Tegal Guru Kasitra nganake gladhen perang mengko bakal gawe gara-gara bubarke para putra Pandhawa nek kuwi kira-kira bener. Wong wong wisik kok tak utamake. Ngrasake lakune hawa kaya ngono kuwi. Dadi ora mung wong Astina. Pirang-pirang negara sing manut karo andhane apa dawuh Wa Prabu Duryudana kuwi kabeh bakal bubarke putra Pandhawa. Mula ditiwanci dene dirapetake penjagat ana saku benging Tegal Guru Kasitra. Aja nganti ana trubusane musuh kang bakal bubarke para putra-putra.